Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduk alah ya bunga ngatiku bengi iki, Nduk. Lho, mergo apa, Yung? Iya. Mergawa dhewe sarombongan iki wis ditekakno mrene karo marak. Marga jeruk legi kene, Nduk. Lho, nang lapo ditekokno? Wong gak gara-gara kok ditekokno. Ya ngene lho, Nduk. Ya saperlu paring panglipur marang warga. Jeruk legi kene. Lho, nang kajate apa kok adik panglipuran barang? Iki kajate ruwah dusun ya sedekah bumi. Oh, ngono yo. Kok ruwah karo sedekah iku apa ana bedane ta, Yung? Oh, gak Nduk, ya padha ae. Ning yen ruwah iku tegese ngruwat dusun, ngilangi balak sukertane. Muga ae bar ruwah dusun iki ya bar ngruwat dusun iki ilangno balak bilahi, cedhak rezekine, gampang golek sandan nang pangan. Allahumma amin. Ngono ya, Yung. Iya, Nduk. Lah sedekah bumi ku apa, Yung? Ngene ya, Nduk ya. Tegese sedekah bumi ku padha karo sedekah lan rasa syukur marang Gusti kang akarya jagat. Dene apa lantaran saka awak dhewe iso mangan, Nduk. Kamangka, Nduk, bumi ku ya diidak, ya dibuangi sampah lan liya-liyane, Nduk. Ning bumi iki jek menehi panganan, menehi panguripan marang kabeh makhluk, Nduk. Ngono ya. Iya, Nduk, mulai kuwi, Nduk, ya dianakno acarane sedekah bumi. Minangka rasa bersyukur marang Gusti kang murbeng dumadi. Bumine iki dislameti. Mula kabeh yen sedekah bumi, raketang ditanggapno wayang, ludruk, jaranan, lan kasihan liyane. Lan sing luwih abdol, Nduk, kanggo warga jeruk legi kene yen taun ngarep ngundang awak dhewe maneh sak rombongan iki. Lho. Ya muga-muga wae, Yun. Syukur-syukur tahun ngarep diundang temen. Halah ya, Nduk. Nek iki diterusno ya gak ana enteke, wis ayo nglipur warga kene lan gak lali ngaturno panuwun marang panitia warga jeruk legi kene, Nduk. Iya, Yung. Ning iki aku saking suwene kok ya iku Uti Sutarto. Lho, Mas Tarto mau wis mulih yo. Ya kliru sik. Uti Sutarti. Aku kangen jenemane mijil ketoprak larase pelok. Monggo iki wis kangen banget iki wis suwe ora tanggapan. Halah ya yo masa yo suwe tanggapan kangen. Iya, pengen ngrokno sing pelok-pelok. Tak kei jeneman mijil ketoprak larasi pelok. Oh iya, Yung. Monggo ngaturaken. Nggih. Kayake kegeden mbek iki yo nganging e. Tapi yang
Nggih, matur nuwun. Iyung iki yo masya tuwa yo suarane sik wencok banget. Oh iya, Nduk. Iki aku yo krungu-krungu ana sinden anyar. Loh, sapa yang sinden anyar? Yo mbok kono. Jarene yo ana sing teko ndi rek? Blitar Andi ngono jenenge. Terus ana neh sing teko sekolah SMK Negeri 12 Surabaya. Loh, sapa iku yo? Ya mbok kono. Delok ae sapa areke. Sing endi areke? Ya sing iku sing sandingmu dhewe iku. Iki tare. Sapa jenenge yo? Ya mbok kono nang kenalan. Sugeng dalu Mas Dalang. Oh nggih, sugeng dalu, Mbak. Dipun Sinten tepangake. namine jenengan? Nami kula Rena. Oh, ala Rena. Nggih. Nggih. Saking pundi? Saking SMKI. SMKI. Nggih. Pundi niku? Surabaya. Oh, SMK Negeri 12 Surabaya mriko. Nggih. Dalemenipun pundi? Dalinipun Putat Gede. Pundi Boten niku? Surabaya. Oh, Surabaya piyambak. Nggih. Iki cara ngono dijajal suarane iku kaya apa rek? Engko nek enak ya dijak maneh ngono lho. Dijak terus. Dijajal nyoro klincucul iso kae. Saged. Saged. Nggih. Oh nggih. Klincucul Mas. Monggo. Kali berdiri nggih. Disepoti Mas. Kayak seperti enak. Sak bawane niki saged no. Dereng saged. Dereng kulaan. Walah Dereng dawa. kulaan. Nggih. Nggih, monggo klincucul. Ya iyo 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 ae.
mboten napa no. Tapi kula sing request. Nggih, sampean ya Mbak sing request. Ular kambang slendro. Walah, ular kambang slendro. Ular Walah, suarane enak ngono. Yung iki yo iso soae dijak maneh. Ngono ta?
Gayamu ae ndo, yuk. Yo iya sorone enak yo meneh dijak maneh. Iya, Yung. Iki ana sinden maneh teko Blitar. Teko Blitar jenenge Mbak Rila. Sinten niku? Kula Mas. Oh, sampean sing ndugi Blitar niku. Nggih. Riyen badhe dados tiang ndawar tapi mboten sios. Nang lapo kok mboten sios niku? Gak sida. Ilang, Ilang. ilang. Nah sampean kok ado-ado teko Blitar mriki nyapa? Ya mbelani sampean to Mas to. Nyindeni kula. Ya nderek-nderek melekan kalih jenengan ngoten lho. Walah. Iki dites vokal iki piye rek? Gak jarene. Jare wong-wong enggak ngono. Lho. Panjak kena kok guyang-guyu nyapa? Mosok ya anu rek iki. Napa pripun? Mas Yogi seneng ta iki. Ada teko Blitar dijajal lagu apa enak iki? Nggih sing kula saged, Mas. Sagete napa mawon sampean? Napa niki? Langgam. Sing dangdut ae, dangdut. Dangdut. Nggih. Napa nggih? Katresnan sejati mawon nggih. Nggih, saged niku. Saged nggih. Nggih. Oke. Disepoti Mas, ben ngadeg. Katresnan sejati. Nggih, Mas, dalang sinten nggih? Kula dereng tetepangan lho. Do kenalan Sik riyen apa? tak serbetane. Derek tetepangan Mas Dalang. Naminipun Mas Dalang sinten? Arga. Oh, Mas Dalang Arga nggih. Nggih, nek sampean Nggih. sinten? Kula Rila, Mas. Rila. Nggih. Kepanjangane. Rila. Ngoten, Mas. Ada teko Blitar mosok mek sak lagu tok. Ya sik to siji sik ngono lho, Mas. Embo mana kan gak apa kan ya? Ayo ya. Oke. Ayo monggo. Mas Yogi pripun kabare? Sehat nggih? Ah Sae. iya. Sajake kok sumringah men ket sore tak delok mesa-mesem ngono. Ha iya. Ah iya. Mangane kok ya betah melek iki mau. Biasa ya klenger. Ayo Mas. Dijak Berdua duet ya. yuk. Ora apa-apa.
Sarangan Putra Nugraha. Janji tresnadi seksedi Wong bagus aja sirane langsa aku takah kenjang tresno lelayan asmara gawe sewu rasa nambani hati kuciwa Kang Mas tentremno atimu Halah, suarane ya enak, golane ya enak. Niki Makane ya betah melek iki Mas Yogi. kula nganu wae riyen apa sing ngajari nggih niku. Walah, Di sing privat ngajari ya aku. padha ae sing tukang kenong niku. Iya, di privat Mas aku mbiyen. Oh, di privat. Heeh. Makane kok enak ngono ya. Sampun niki. Bun, Matur suwun nggih Mas Dalang. oke mau sami-sami. Langsung mantuk napa? Loh. Loh, enggak. Oh, mboten.